Ayo.
Tensine tidak gesek sing ngekong wis mumet. Monggo badhe atur pangandikan Pak, monggo. Nggih. Silang yo angsal kok. Suwe soalnya iki, mane semutan. Sageta kaleksanan tenebina saking sedaya bida. Saestu menapa mahiri keluarga ageng kathah lebat lan diramas ageng kula mahiri dumateng keluarga Bapak Gulus. Kawula nyuwun pamunten ingkang kathah medal kawula konjeraken dumateng seni rombongan Turangga Muda saking Kalisara. Matur nuwun. Ya, Yogyakarta kang para prajurit lamut bisa samya arwada saengeni saritani lelabuhan itu
tapi nahani traup tama ae ya Pada jejak kita semilai kukus promo ampurani tumuruning tresno aku mau tansah ngenteni tumetesi tresno kang sejati wakian kelangan kowe ayo Ae
ayo hei ya ayo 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 oh ah ya ayo hei ya ayo ya la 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 hei ah ya
Tiap lalu tepun
Yo. Ya. Ayo. Ya. La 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 la. Ya. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Aden bayi yang baik itu lemoy remah turunan piyayi hobi menyanyi terapi adan ini kamar mandi aden bayi pengen jadi penyanyi dandanane apa yo happy birthday rambut dijambul karo bebek Sayang sae kong projo Rak Arjo Iki tani atreng galek kono roko Doe nguni ora warang kocokoro